Janaka. Mati dening aku. Janaka. Ana paran. Iya. Aku sing ngakoni marang kadebianmu Janaka. Ayo ketoken bidhamu Kakang Warsaya. Janaka. Nyata kowe prajurit ini wis. Aja ana kene oleh nutukake Bandayuda. Sakarepmu ora bakal ndak uncati. Milih papan kang sepi aja nganti momor prajurit rucah. Nyata kowe wong lanang sejati, hayo tututana iku. Tak kanthi Bandayuda ana ing gising segara lor cedhaking Gunung Kendheng. Apa wis tok pitung kanthi genep? Ya wis kono kuwi papaning Bandayuda ing antaraning Wersa lawan Janaka. Aja sing ana gising segara lor teka lalaan uga aku ora bakal wegah tanding karo. Ayo tututana iku Janaka. Kasempatan pengajaping Begawan Durna. Werkudara kelawan Janaka wis mire saka madyaning paparatan. Yayi Kerpa, kula Kakang. Sawegana para barisan saka ing Bulupitu. Ayo samata para ngobong Upalawiya. Monggo. Ayo para prajurit maju. Garuda nglayang ing mangke dupi koncatan penjawat kanan penjawat kiri inggih Werkudara kelawan Raden Janaka. Bubar maut barisaning para Pandhawa. Katrajang pangesuking barisaning kang den pandegani Sang Sitapati Durna. Wetuning sanjata kaya winutahake akeh panyayah Jawah tumurun saking wiyati. Temah ngendelong barisaning Sang Dristajumena. Mulat ing mangke Sang Dristajumena ingkang lembe wuru Bandayuda. Dupi ketingal mendhalenging barisan saking Upalawiya. Nginger lampahing kuda nrajang barisaning Kurawa.
kedadian kaya banteng kantin pengamuk ing Sang Dresta Jumena. Wedaling jemparing saking langkat kaya dene mendung demawah aning siti. Ewa semanten kawon kathah marang prajuriting Sang Pandhita Drona. Katingal kacipuan nggih pandang Sang Dresta Jumena. Langkung-langkung dupi mulat datan wonten hadeging penjawat kanan kawan penjawat kering. Mah dadi dukaning Sang Dresta melorot saking kereta Sang Dresta Jumena. Koko Prabu. Apa Yai? Apa Yai Dresta Jumena? Menika kados pundi Koko Prabu? Rumaos boten dipun jeni senopati saking Pandhawa. Boten wonten aosipun Dresta Jumena. Kula sampun pinitaya dados senopati. Kula rak sampun matur. Kula nanging senopati mangreh dhateng para prajurit ingkang samya mbiyantu. Nanging kenging menapa? Kakang Mas Werkodara nilaraken papan. Kakang Janaka linggar saking sasana. Temah ngremehaken dhateng darajating senopati. Sinten ingkang dawuh dhateng Kakang Werkodara? Sinten ingkang marintah Kakang Janaka? Lamun pancen kula kangge pengewan-ewan pedah menapa dadak ngangkat Dresta Jumena? Kula dalah Koko Prabu, Koko Prabu. Boten gina kula dados senopati. Namung kangge geguyoning ning para prajurit. Karena kula mboten gadah pangaribawa. Katitik sedaya mboten manut dhateng parintahing Dresta Jumena. Wektu iki Yayi Werkudara lunga saka papan karo Yayi Janaka. Lho nggih. Cobi pareng mirsani. Saya ngangsek barisaning mengsah. Mendelong barisan wangun Garuda nglayang. Sepinten kegiatan ning sirah. Tanpa panjawat kanan kawan kering. Kula tertamtu tibah menapa-menapa. Iya. Mengko dhisik Yayi. Aja sumengko rasane atimu. Ora maido kaya ngapa kang dadi wiranging penggali Siadi sabab rumangsa di sepelekake lawan kang padha mbiyantu Siadi. Nanging muruhanana Yai. Pun Kakang mireng dhewe. Iki mau kang Raka Werkudara disumbari dening Prabu Gardapati. Janaka disumbari dening Prabu Wersaya. Tinantang tanding padha ijen. Yen ora kleru Werkudara tinantang meka menyang gisi ing Samudra Kidul. Ya ing segara Duksina. Yayi Janaka tinantang menyang gisi ing Samudra Lor kang cedhak lawan Gunung Kendheng. Yayi tak jaluk anglimbang kanthi kesabaraning ati. Ngeling-eling lamun ta Werkudara lan Janaka iku satriya ingkang utama. Ambeging satriya utama iku ora kena nolak marang panantanging mungsuh ana ngendi wae ing wanci apa wae. Ingkang mengkono dasare Werkudara Janaka sawijining satriya kang ora kena mambukili. Mula dheweke nuruti marang panantanging mungsuh. Namung ra iki kedah petarosan kalian kula langkung rumiyin Koko Prabu. Iya. Ya ana kene iki luputi Werkudara lawan Janaka kang lali marang kang dadi keciprahane. Lamun dheweke iku ana panguwasaning senopati. Lah bareng ngoten menika kula mboten tanggel dhateng kekayuwananipun Koko Prabu Puntadewa. Kula mboten tanggel dhateng raharjaning Upalawiya. Aja banjurken yo mengkono Yai. Yen to pancen Siadi ngelingi prajurit linuwih dasare Siadi. Wiwit lair cinithak dadi prajurit linuwih ketitik kowe lair wis ngendong lang.
ngiwolangkap ngendong jempari. Iku mujudake prajurit kang ora kendho kang dadi jiwani. Yayi, gajekipun kakang ora kleru nggone nuding Siadi dadi senopati. Marga aku pitaya marang kekendelaning Siadi, pitaya marang kaprawiraning Yayi Drestajumeneng. Yen to nganti Siadi banjur mendelong kang dadi karekatmu ateges Yayi Drestajumeneng ora mesakake marang kengaraka ing Rupalawiya. Awit kang saka iku Yayi sabarna saka sawetara bendungen pangamuking Residrana sakwadya dalan. Perkara balining Werkudara lawan Janaka mengko pun kakang kang bakal minangkani Yayi. Tanggap sasmita Trans Drestajumeneng sigra magut ing ayunan malih minggah ing rata smebut lampahing kereta ana sak barisaning mengsah ingkang kajak mohong pinanggih lawan Dahyan Druna nanging datane mut lamun ta barisaning Drunawangun Cakrawiyuha Durna kang tinuju ewa dene barisan kanan kering saya ngangsek majeng meh nyelaki pesanggaran Rupalawiya. Wadya balaning Residrana sampat samiya nyepel mobor. Ing pajaparsan basmi pesanggaran Rupalawiya. Nalika samana Residrana gambira ing panggalih labet pus kasembatan kang dadya pangajaping ngenyarsa mikut marang Prabu Puntadewa. Nilatar muka saya ngangsek lampahing Sang Dahyan Druna. Ayo, dirukat dening aku barisaning Pandhawa. Ayo, aja mendok, maju, maju. Semiran kumataning senopati saka Pandhawa. Puntadewa manut dadi kukuman tak pikut. Puntadewa mendikanu. Ayo berjurit, padha nyebut obor. Ya Rupalawiya. Koko Prabu Jimal kepunden kula. Panapa Wara Sri Kandi. Atruning Koko Prabu. Punika mendelong barisan saking Rupalawiya. Karana wewangun Garuda nglayang sampun dipun tilar Panjawat kanan Panjawat kering. Kakang Mas Werkudara nuruti dhateng harapaning nafsu minangkani dhateng sumbaripun Prabu Gardapati. Wonten Pangeran Arjuna kabranang mamahipun nuruti dhateng panantangipun Prabu Warsaya. Monggo Prabu sepinten kenyatanipun kadang kula Drestajumeneng. Nadyan kados dene teksapa ingkang mobat mabit solahipun paranjene dereng saged bendung dhateng barisaning Kurawa ingkang awangun Cakrawiyuha. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Adikku Werkudara lan Yayi Janaka. Teka Siadi ora eling Purwadaksina lamun ta pangwasa paprangan winengku dening Senopati. Yayi Werkudara Janaka lunga kang tanpa pepoyan marang Senopati. Sri Kandi, kula wonten dawuh.
barisan awangun cakra biru iku angel pambedhai. Amarga iku barisan ingkang kukuh. Mongko ingkang ngerti wewadining barisan cakra biru iku mung kajaba. Garwamu si Janaka lan kadangmu Drista Jemena. Spira kekuwataning Senopati kang mung sawiji magut ing Rananggana. Nadyan wis kabiyantu para prajurit kang padha lumawan perang. Nanging pangrasaning ingsun ora gampang bakal mecah barisan cakra biru. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Langkung-langkung kula mireng sumbaring Senopati badhe nukup paduka Koko Prabu. Srikandi, nuwun kula mara timbalana putramu ing Pringgondani. Nuwun inggih ngestokaken dawuh. Dawuh Wa Prabu animbali putra paduka ing Pringgondani ulup Gatotkaca leren nanggonmu Bandayuda kawula nuwun sumurupa kulup barisan saka ing ngulup itu kanthi awangun cakra biru yen panjenengan wis kuat lamun to iku denadepi barisan kang kanthi wewangun Garuda nglayang. Nanging gegandengan ingkang Rama lan pamananmu Janaka oncat sangka papane. Temah sengkleh barisaning Garuda nglayang marga Panjawat kanan Panjawat kireng wis padha lunga. Kawula nom. Kulup sak temen ingkang bisa mecah wewangun barisan cakra biru iku mung pamananmu Janaka lan pamananmu Drista Jemena. Awit kang saka iku nggih isih ana sawiji ingkang pangrasaning ingsun bisa mecah barisan cakra biru. Sinten wae? Ora liya mung kajaba Kadangira putraku si Abimanyu. Kang iku kulup aja wedi kangelan sira ingsun utus lumawata marang negara Wirata jumujuga jroning kedaton sapatemana kelawan adinu Abimanyu. Abimanyu ingsun timbali swan mring pakuwon kang wigati bakal ingsun boboti amecah wewangun barisan cakra biru iki. Nyuwun pangestu sing ati-ati kula.
nembang pengoro sawadyane nadya undur jroning puraya Celeng kukila kang katrajang dikir samywa amariki ora karo yo sang palayuning polo nalika samono Narendra ngamarta Prabu Puntadewa yekti pirsa marang gawating lelampaning paprangan
Karana barisan wewangkun Garuda Wayang sampun tinilar dening Sang Werkudara dalah Radyan Harjuna. Mila ing mangke Sang Prabu Punta sigra amatah Nalendra Pringgandani kinen marepeki ingkang rayi Sang Abimanyu maring nagari Wirata. Jepaning Sang Puntadewa inggih namung Sang Abimanyu ingkang pitula saged amecah wewangun barisan Cakra Biyuha ingkang sampun karakit Kahyangan Druna. Nalendra Pringgandani sumebut ing awiyat ingkang cinipta enggala prateng madyaning Kadaton Wirata. Sumusup ing hima-himantaka kaya wis tan kawistara. Nalika semana kaya wis ngancik ing wanci madya ratri. Sang saya dalwararas abhyara kang lintang medhap. Des sunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita karengyan ing udyanira Sang Dwijawara lir swaraning madu prangta manung sungsarining kembang nyarengi mangsa Padrawana kawitan taun Candra Sengkala. Jroning ratri dereng wonten ingkang kinucapaken. Ing mangke datan kawuwus ingkang nembe lumawat Nalendra Pringgandani. Nengna wau kocapa. Tan kadhih ingkang wonten madyaning Kadaton Wirata. Satria ingkang maksih mudha ingkang ketingal dereng lejar panggali mila datan mokal hanggung mengeng jroning penggalih.
ing Diwangkara Kingkin lir manguswa kang layon dahat ilang memanisi tan perbeda swasana jroning Kadaton Wirata remeng-remeng soroting Kedaton labet kaperbawan ingkang nembe lenggah ing mangka datan kuciwa asring Kedaton ketitik sarasah lawan batur pansedaya wage wilis linis pita gegapit ungu lir kuwung-kuwung angawengi wanguning kembang-kembang ingkang ditembangan sami pineka saponta-ponta pepantane sarwa sari pepetane pinatut anut pinggir mangapit-apit pilintos papan-papan papane taruh diri senusun pasang-pasang ing gapura pucak jemurut sajengkir gedene saking mandruwang kekuwung-kekuwungin awung wilis lir tejo ngumusu domo katingal aranyep asri madyaning Kedaton nanging kaperbawan saking dayaning kang lenggah sedaya pepasrening Kedaton temah ical kang dadya sarine sapa to ingkang lenggah madyaning Kedaton lah menika to warnane sang putra manturing Wirata inggih sang pangeran Wirabratana inggih Raden Angkawijaya ya sang Abimanyu ya Raden Banjaran Sari ya Partotenaya ya sang Joko Pengalasan dawek anandang Kingkin sang Abimanyu karo Nurmaos Kuciwa datan kepareng amirsani dateng wiyaring tebaning barisan kang mapan wonten ing Tegal Kuru eling-eling prajurit inangkung ing batos kang sejatine datan jenak mapan wonten madyaning Kedaton kepingin kaselak melu angembuli wonten samadyaning Baratayuda nanging sang Abimanyu pinenggak kelawan ingkang garwa dasar wis tinatah dening Lendra Dwarawati lamun to sang Abimanyu tang kepareng miyos saking madyaning Kedaton mila anggung anyaketi dhateng ingkang Raka Kusmaning Ayiwara Siti Sundari dalah Kusmaning Ayu Rekna Utari ingkang nalika samana Rekna Utari nembe anggrabini wis ndungkap wulung candra kalenggahan datang kantun Sang Wirapatana kawan Kelurahan Semar Nala Gareng Petruk Bakun sarya antara miring rasaning Sang Abimanyu
banjur manguswa kang layon denyo ilang memanisi wadananiro layung kumel kucem Rahnyo marang saliran nipu malas dening ludira kawang wang gekono bang sumirat nuwun pangeran kula ingkang garwa pun Siti Sundari ingkang abiyantara wonten ngersanipun pangeran menapa darunanipun paduka Raden teka beneh kaliyan padatan seklimah kewala boten kawiyos pangandika paduka pangeran Raden menapa paduka kirang rena ing penggalih awit saking leladi kula Raden kula ngrumaosi jebul ing pemanggih kutunging seserepan mila menawi wonten samukawis ingkang boten dadosaken renaning penggalih kula nyuwun pangapunten Raden paduka ketaman bebendu sinten ingkang dados puruging bebendu keparenga paring dawuh Raden paduka menapa sampun boten tresna kaliyan Siti Sundari ing mangka kula sampun prastya Raden ngarca padha dumugi ndelahan inggih namung paduka ingkang dados pangayoman kula menawi kula namung dipun kendelaken mekaten keparenga kula maring kula aturi maringi pidana dhateng ingkang garwa Raden Patopat kula nuwun inggih Raden menapa daranipun tindhe paduka namung anggung kendel kewala boten paring dawuh dhateng kula pun nutari Raden
Duh Raden kados menapa panjenengan kepengin badhe nuju prana. Menawi kirang nglados kula nyuwun pangapunten Raden bawanipun kula sampun bobot sepuh. Mesti kemawon beda kaliyan ingkang sampun-sampun kirang terginas anggen kula ngadosi dhateng Paduka Raden. Duh Raden keparenga Paduka kula aturi paring dawuh. Menapa sababipun Raden? Kados pundi Raden Ayu teka mekaten kawontenanipun Pangeran Abimanyu babar pisan boten kersa paring dawuh. Somalih Raden, kula namung tansah ngungun dhateng Raden Ayu. Kula tengganipun kewala sang Pangeran Kepangora Raden Ayu. Semene saking sawetawis labet ngemuti bilih Paduka Raden Ayu menika nembe wawrat sepuh. Mila monggo Raden Ayu kaparenga Paduka ngaso saking sawetawis. Batobat. Kowe kuwi kok aneh to Siti Sendari. Nadyan aku iki mbobot sepuh kaya mengkene. Nanging aku ora bakal bisa pisah sarambut kelawan Pangeran Abimanyu. Ya kaya ngene iki abote. Suwita marang guru lagi ingkang wis tak tresnani lahir terus ing batin. Abot lawan enteng kudu dilakoni Siti Sendari. Malah aku yang gumun karo kowe Siti Sendari. Yen aku kali nglakon kang kepungkur gene yo. Kowe biyen anggonmu ngluru marang guru lagi nganti tok rewangi dadi sipate ngabdi utawa dadi nyo. Ya mung sabab anggonmu goleki marang guru lakimu. Tobat. Tujine aku biyen iki banjur ngerti. Engko aku ora enggak ngerti. Kaya kakean luputku marang kowe. Mula wit kang sapa iku Siti Sendari. Abot enteng ayu padha dilakoni wong loro. Ya jenenge tetep iku kewajiban. Dadi pangorbanan katresnan. Ngono niki. Raden Ayu sampun kalajengaken pangandika Paduka ngudal-udal lampahan ingkang sampun kepengker. Duh Raden Ayu. Kados mekaten sakiting manah karana boten dipun paringi dawuh kaliyan Pangeran. Mila ingkang saking menika Raden Ayu. Kaparenga Paduka Raden Ayu kapara jenak. Lan sampun ngantos pisah kaliyan kula mawi pancen Paduka mboten kepareng. Kula suwun lerem saking sawetawis. Siti Sendari, kula wiwit dina iki aku njaluk marang kowe ya Siti Sendari. Kowe ora perlu basa karo aku. Ilang ana nggonmu basa karo aku. Cukup jangkar wae karo aku. Wong nyatan wis suwe nggone kekadangan. Wis suwe nggone seduluran padha-padha ngladeni Pangeran Abimanyu. Malah kudune aku kudu bisa basa Kakang Mbok karo kowe. Utawa bisa basa Mbak Ayu marga ketemu kowe kepara keri luwih dhisik tinimbangane kowe. Mula dina iki Siti Sendari tak jaluk aja nganti kowe basa karo aku ya Siti Sendari. Marga dhisik kowe tinimbang pasuwitanku Siti Sendari. Nyuwun pangapunten Raden Ayu. Sampun kelajeng atul kula mboten saged anjabel basa kula. Batobat. Yen nganti kowe ora gelem njabel basamu padha karo ora ngraketake nggone seduluran. Ya mung ana tata lair nyembung aku sedulur karo aku Siti Sendari. Mereka kuket mel satu liko. Lai. Bejo kemayangan darahku Abimanyu.
Ing atase garwa loro kok bisa rukun. Bisa momor dadi sawiji. Ora ana sing duwe rasa serik. Ora ana sing rumangsa dilongi sing dadi katresnane. Hai. Andek puno anakku garing. Moka-moka arep tiru ndoro Abimanyu. Bojo siji jarike ora utuh. Ngajap kepengin wayuh. Njaluk nungsang jempale uripe. Nukoke kotange ora kuat. Arep wayuh. Anake wis gedhe wis wancine tetak. Ora dipikir. Nyelengi jare arep dienggo rabi meneh. Wah, kakek iki ngudal-udal wirange anak kok sak nggon-nggon. Weh, dadi cetane Kang Garing iki arep melu wayuh to, Kang. Piye ta? Ya ada iki sak peloke nyalangi wis entuk oka iki ta. Sapa nusukan. Apa arep golek iwak kire? Dienggo nambah kekuatane Garing. Ya ora sida iku dadak rembug. Wong wayuh iki ora kewahyon iki arang-arang kuat. Karo meneh bareng tak rasakake pancen ndoro iki tiba bejo ketitik garwa loro bisa nglumpuk dadi siji. Jane aku biyen ya wis ngono. Ning kepiye? Lho, kowe wis tau to? Wah, piye to? Ya mung saka tak tutupi ora tak wedharke dening akathah. Wong tak sirep ngerti, ora ngerti kudu aku dhewe. Wong jaga aja nganti weruh. Wong bungkus ki nadyan to dapet ora urung bakal mambu. Tok delikno nyang lengi sengut wong sak dawa dawane lurung isih dawa gurung. Ayo ana kono kuwi malah sing ngonangi iki malah anake Bagong. Si Bagiem kae. Mulih saka grep iki ngelak mampir ngombe iki pas ning ngene mbok enom. Lah wis didongengke nritik. Watake Bagiem. Anake Bagong. Tanpa nganggo wigih reringa terus sowan Ngabyantara nyang ngene mbok Gedhe. Bodhe Gareng. Bodhe liya. Wong tuwa mung dijangkar. Bojomu iki jenenge sapa? Liya. Ana wong jeneng kok Liya. Lah kuwi jeneng kekawin. Tembung kok jeneng kekawin iki kepiye? Lah ya anggere disebut iki malah Garing isin. Jane takon jeneng Sri Suparmi apa piye ngene iki sing rada mentereng. Marga keweke iki entuk. Judise iki ya entuk. Lah kok liya ora. Sakabeng wong tuwa sing jenenge anak kuwi wis mengku karep. Ora beda anakku kae tak parapi budal. Mengku pengajap karosane disuwa kaya budal. Coba deloken. Jenenge gudel karak lahir ceprot terus melayu. Kae sangka daya kekuwatane. Terus ana anak sing dijenengke Handaka. Dijenengke Handaka, Handaka iki tembunge sing lumrah banteng. Sing tegese kekuwatane ben kaya banteng.
meneng ning kekuatane gegirisi. Kuwi. Oh. Dadi jeneng ki ya mawa japa ya Kang. Iya. Terus ana wong sing jenenge Waluya. Ing pangajap supaya bisa waras selawas-lawase. Ini malah ora iki, Kang. Bareng jeneng Waluya malah nyang ndi mung sangu minyak angin ae. Ketoke lemu kok blombior. Gede kok goyor. Iya. Lah mancen jeneng ki nek kira-kira sing kanggonan ora kuat ki malah marake jatuh. Ora beda jeneng sabar. Kuwi kudu sabar ing saliring reh. Sabar apa wong kepidak jempolane wae arep ngamuk punggung ya. Ane ora sabar ya wis aja jeneng sabar. Ora beda nek wedok jeneng Sri Muryati. Ora beda nek wedok jeneng Sri Muryati. Sri iki pangan. Muryati iki gelem. Oh, alah menungso. Wandane kaya Petro iki negeske wong sakarepe dhewe. Jeneng Sri iki pangan terus Muryati iki gelem iki terus piye to. Lah mung kari sing merdekke iki apik apa elek. Lho kari ngono wong imajinasi ning menungso iki dhewe-dhewe. Wah iya. Nek sing dikarepake iki tembung becik Sri pangan Muryati iki gelem tegese iki dheweke gelem golek pangan. Nanggung uriping kulawarga sak omah. Lho kuwi. Tak kira nek Sri iki pangan Muryati iki gelem iki tegese gelem dipangan. Ya menungso ora urus. Wajatmu ki apa? Rupamu ki kaya ngapa? Kaya bokonge wae ora kowe iki. Oh iya. Ajake. Ya mung merkutuk ora kaya kowe. Agak malah merkutuk. Mula aja gampang kowe ndur. Nuduh perkara jeneng. Jeneng liyuk ki ana karepe kok. Li iki tegese aja lali. Yo iki tegese biyung. Ora enak. Kuwi pakeme sapa yo biyung. Iya ora. Iya. Biyung. Apa terus? Iya biyung. Wah, Bagong wis. Dasare Bagong nggone wong epah. Nggone wong remeh. Diwenehi dalan wis prucat-prucut. Lho, dak kok ya meneruske omonganmu kuwi. Misaka wong tuwa biyen ki jeneng iki ora waton jeneng iki ya tak benerke. Ning wong saiki zamane wis maju. Ya nadyan zaman maju ning nek golek jeneng iki ya aja mung waton. Ora kok jenenge peleke lho iki ning sak sanate nek diukur iki jeneng ya ora jumbuh. Pamane gaweanmu iki mung Bagong. Ning terus kowe jenenge anak Niwang Jati Sasongko. Wah. Ya apik nek dirungokke iki wah. Niwang Jati Sasongko. Ning jermencret wae lah kuwi terus piye jebol. Kuwi saka ora kuat
dayaning jeneng. Mula ya wis awake dhewe iki wis ora kok jeneng rupa-rupa gedang ki ora ning nyengkok kaya bapak ki wis apik jenenge Gareng. Nala Gareng, nala ati Gareng. Sapa sing duwe karep kudu bisa garingake ati. Ngono. Jeneng Petruk. Nek jeneng Petruk iki jarae nek piye? Dhisik bapak ki jaga rondo. Nek jaga nang nggon cakruk nang nggon patrolan. Ya terus piye? Bilalah nalika semono bapak ki ora ngerti sangkan paraning dilai. Ketindian wesi nang nggon patrolan. Mula terus bareng duwe anak dijenengke Petruk. Kanggo ngelingi nalika bapak jaga ning nggon patrolan. Ora yo mung golek-golek anak jeneng Bagong. Bagong iki nah wongi linuwe. Gong iki ngerti marang kahanan sing saknyatane. Dadi aku iki linuwe ngerti marang kahanan kang saknyatane. Iya. Iki pakeme sapa kuwi? Dole. Aja mung kanggo gegojekan. Iki bendaramu sajak mawung Sungkawa. Pirang dara kowe nglipur marang bendaramu. Anane tawang gegojekan ki ya mung kanggo nglipur ndara. Kanggo nglipur ndara karo kanggo nahan weten sing wis kluruk. Ayo wong menungsa kok yen tak gagas Petruk iki kok ora betah wareg. Lho, piye? Kok ora betah wareg? Ha iya ta. Nek lumrah iki ora betah luwe. Alah ora. Ora betah wareg kuwi sing genah. Nek betah luwe iki tegese ora tau mangan ora apa-apa wong luwe betah to. Nek ora betah wareg iki mbok nganti minti-minti ya moksa luwe nah. Mula terus berabat. Wong kaya ndara iki kepiye? Jane ya wis ora kurang apa-apa. Monggo nyatane ya sarwa-sarwi kaya bendarane dhewe. Kok ya isih susah. Ayo wong susah ki pancen sandangane wong urip. Wong urip ki mung werna loro. Lupute bejo ya cilaka, lupute padang ya petek, lupute bungah ya susah. Ya mung loro kuwi pisan-pisan ning donya. Gelem ora gelem wong donya kudu ngakoni marang loro kuwi mau. Marga ya mung warna loro kuwi isi ning donya. Wah iya. Iya lanang karo wadon. Sinjen karo yoga. Dalange ora, dalange Brahmana. Dalange jiwane Brahmana. Lho, malah dipret. Coba kaya ndara ki kurang apa? Arep ngersake apa-apa kasembatan. Bu, aku mundhut daharan iki mesti diaturke. Aku mundhut selat. Aku mundhut patelae. Aku mundhut bistik. Mesti. Kaya aku. Mbokne. Aku mundhut bistik. Nyo parut. Gelem ya bobor ora gelem ya ambek terasi. Kayamu ki pira kok. Apa selat. Kon nyeseli welat apa piye? Bojomu sak mangsuli ngono kuwi to. Weh tenan kok. Saya nek aku ki suwe ora nyambut gawe wis. Saomah iki peteng kabeh kayane. Nek wis nyambut gawe mau ora kok bermangan. Ayo kuwi tanggung jawab wong lanang iki ya ngono kuwi. Lho iki bojoku lho ora bojone sapa-sapa lho. Ha iya. Wis ta wong sak omah iki cekake ora kaya bojoku. Bojoku ki ya duwe kaya ya diladeni, ora duwe kaya ya diladeni. Saka tresnane karo aku.
Aku nyambut gawe ra esuk, dheweke ya ora nyambut gawe, trimo turu. Wis, Pakmu aku aja tok kei apa-apa, aku turu wis seneng. Bojone Bagong iki jan lemune ra ilok. Nek turu kok mbligung. Pokoke Ref, jaman aku ngampiri kowe. Arep nyambut gawe dadakan kae. Mula ya mula nek turu ki lawang iki kancingen. Nggonku ki bebas. Nggonku ki fair nggonku. Kebebasan malah ora keruan genahe. Aku kene. Ngrasake anake Bagong iki jan kebangetan kok. Lah wong tuane turu kok ditunggoni iki nek anake Bagong. Bisa kemah pisah karo aku. Tuladane ya kaya ndare Abimanyu iki to Kang coba. Garwane sekalian tanpa pisah. Sing tak cengkok ya ndara. Ana ndara ki wis kecukupan apa-apa nih bareng kowe. Anake mung kali lunglit ngono kok ora dipikir. Wong tuwa mung turu wae. Ngawula mata kok disuwe. Wong mbok turu nganti mripate dipet kae ngono ngantuk ya turu meneh. Mongso kok layah rung disae kok malah kedisian mripate merem. Wong turu ki nek ora pancen wis tentrem atine ora iso lho Kang. Tenan. Contone gareng kuwi. Wah aku napake karo turun-turunku kok le. Tak kekudang besok anakku dadi Nalendra sing utama. Weh, lha iki. Wis. Pangudang sing ora jumbuh karo kekuatan ya Kang Gareng. Awang anake Gareng dikudang dadi ratu coba. Lho ya bener nek wong Gareng iki pengudange supaya anake iso dadi ratu, mula Gareng iki ya kerep nyekel ratu. Bocah ki nek omong kok saya nglajrah ora cok kena dirungokke kuping. Patut. Pomo kawan iki kepiye pendaramu ora krasa paring dawuh. Nggih. Tapi kula badhe matur Ndara Abimanyu, Gus. Kula aturi lejaring penggalih nggih, Den. Sampun ngantos namung ketaman rudatos kados mekaten menapa ingkang dipun penggalih kula aturi dawuh dhateng kula mbok menawi kula saged ngaturaken kali damar kunjuk Ndara kula Abimanyu. Wah inggih Ndara. Keparenga lejaring penggalih mangke mindak damel sisahing para garwa nggih, Den. Menapa Ndara mboten anget dhateng sekaraning para widuwati? Mbok ya meseng ngrengut pedae apa? Mbok ya nguyu susah pedae apa? Lho menika tadi. Ambak mung sak tembang, namung menika mengko pituduh ingkang sae. Langkung-langkung paduka menika satriya, Gus. Menawi Ndara tabari sisah. Tabari kendel, mboten kepareng rumagang. Wah, lajeng kados pundi kawulanipun Ndara? Mongko sakmenika sampun manunggaling antawisipun bebrayan kaliyan para satriyaning praja. Tiwas manunggal ngaya-aya kok satriyane amung meneng. Niku enten pundi labetaning satriya? Mila Gus. Kula namung ngetaken Ndara kula Abimanyu. Paring dawuh wae, Den. Susah mikir ada apa. Wong nyatane ya wis arep kagungan turun. Ndara Utari ya wis ngendut. Kok ngendut iki? Ngandut. Lah iya. Ngandut kok ngendut. Lah kok wong arep duwe anak padang kok susah. Pirang bodo kira ya nyepake apa cawisane bayi sing arep lair. Kaya ngono kok dadak Ndara tok aturi iki tak mung perkara kok embake kowe. Nek kaya kowe anak durung lair wis kok kemit. Ya nek lanang, nek wedok
Ya ben dinggo mit-mitan. Monggo Gus parenga paring dawuh. Menapa darunanipun? Pangeran monggo pangeran kepareng lejaring penggalih. Prasaja kewala kaliyan kula sinten ingkang dipun dukani pangeran. Katalika kaya mangkono. Kagunturan ing ngatur saking para garwa. Kawimbuh Sang Hyang Patana kawan parandene tasih jegrek panyayah tugu Sinung Karta Sang Abimanyu. Nalika semono katungka pratanipun ingkang raka pringgondani Prabana Raden Arya Gatotkaca. Adikku katangipun Kakang. Aja kaget Abimanyu pun Kakang ingkang Prabu. Kakang Mas sembahan kula. Monggo Kakang Mas lenggah ingkang prayogi Abimanyu hiyo. Langening kalang nyewan gelar panta muncara tinton dari kegonang surem soroti tanpa gangga sorlan pacaring Kakang Mas Rawuh Paduka kula ngaturaken karaharjan. Wis ndak tampa banget panrimanipun Kakang siadya ngaturake pambagya. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kawula nuwun inggih sanget anggen kawula mundi. Raden Samiraharja rawuh ngandika Raden. Iya, Raden Ayu wis ndak tampa. Suka perbagi marang aku Raden Ayu. Pinantu karaharjan Raden inggih sampun kula tampi paring perbaginipun Raden Ayu. Tuli daramu pringgondani rawuh kinjing ngaye padha. Gusti ana saling daramu kabeh mau mung sarta lakon kang kudu dirasakake. Monggo kabeh mau kudu ngerti karo kahanan. Besok sing ngerti sapa? Saiki sing ngerti sapa? Katokku mau keren. Oh, wes. Oleh meneng iki dipake nglinjur. Nah iya. Kakekne iki turu nang tengah gamelan. Bareng anu ngora. Wah, wis. Ora patut. Nang ae nganu dhek nglindur piye coba. Rungokno iki. Njaluk kathok barang iki, Pak. Mama. Apa, Gen? Saneng prayagung rawuh barang kaya Rek iki mejang karo anake. Besok ngawula mata, malah awake dhewe ndiyeyek.
Ma. Wah, gedhe. Jaluk mlebu meneh. Sareng sangu rawuhipun Ndara kula nala garing. Kula ngaturaken Petruk. Apa? Bocah iki. Ana wong kupinge wong kok dipetik nganti kaget. Nek ora digawe kaget ya ora waras. Piye? Iki pakeke sapa? Daramu ben gondani. Wis. Wis sapa Ndara nala gareng ngono kok. Oh. Karifan lek ngobong boto. Oh, lalang ya. Kakekne iki ya gumun nang rendeng-rendeng kok gawe boto iki nek kakekne. Citak. Dicitak ngoyo-oyo lebur meneh. Ndara, kula ngaturaken pangabekti, Den. Wa Semar wis tak tampa panget panarimaku. Salamku katur wa. Nggih. Mangke pinarak. Iya, priya wektu ndak alengake. Tuli, pakekno ndaramu, Nger. Wah iya, pakekke. Lalu mangsa dimat-matke gareng. Dimatna ya kalah karo migut. Ana ngono pasrah wae. Sirahna wae karo migut. Mbak Sri Suparmi, ayo migut. Monggo. Dereng dangu rawuhipun Ndara kula pringgandani. Kula ngaturaken wilujeng. Ya nala garing wis tak tampa. Sira ngaturake pambagya. Mangke pinarak Ndara. Iya, priya wektu ndak alengake. Nala garing tembangmu bisa marekake keselku. Ya tak paringi ganjaran. Ana dhuwit 4.500. Wah, sembah nuwun. Hahaha. Wah, kena tinggo anco. Oh, wis gajangane gareng. Dipun sekitaken Ndara. Iya, ora kurang prayoga nala garing. Wah, lho Ndara, paringi 4.500. Kowe mbagekno genti. Coba tak malik sarung sik. Mbok menawa nampa tembangku luwih saka peparing sing diparingke nyang gareng. Kula nyuwun dipun paringana mijil irama selembar. Kula pasrahaken ing kawogan panjenenganipun Mas Rara Sri Muryati
gelem mangan. Oh, bocah iki ngungkat-ungkat mau meneh. Monggo, Mbak. Yakti yang geleng, geleng, ngajak apa iki sentimen rambut lan Nuwun dereng dangu rawuhipun Ndara Kuling Pringgandani. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk lho. Iya Petrus wis tak tampa kowe ngaturake pangabekti punika padha-padha. Lho sing tak senengi nang kene iki lho. Sing ngantase Ndara Kyai luhur disebutane karo wong derajat cilik, yo tak tampa pipus padha-padha. Sing tegese ora ngedakake. Beda karo gareng. Bukti kula Kang Mas Gareng. Oh iya le tak tampa. Wis tuku tampeno. Kowe nggawa mbako le. Ora caturan. Rekore kamu dhewe kuwi. Nek aku ora tau obro. Ya mung nglinting. Padha wae. Nek kareman kok mau tuku. Tak ijoli cekae. Pira regane alah mung sak cepuk ya Allah. Ning wong ya gawe silakan ning waris kok kowe iki. Nek duwe senengan iki ya nggawa iki. Nggawa aku. Mosok ora ditokke. Kok tak ijoli wis. Pira lah. Ora nganti sak anjirahe dek. Mangke pinarek, Gus. Iya, kuliah waktu ndak alengake. Nyuningi. Petrus, Nun. Kowe sing duwe duit. Iki le batang piye iki? Nek kandha durung engko kek. Ku nek kandha wis engko kek. Yen kowe duwe duit. Cukup ana dhisik, Pak. Jatuh. Monggo sok lalen. Kowe sing duwe duit. Mboten, yo tak paringi. Nah, rak ngene. Pundi? Yo, papari. 4.500. Tak tambahi 2.000. Sing 2.000 iki pinangka panjer. Sok nglakoni sapar ngarep iki. Lah dalah. Ana gawean patanggon ya mung kuwi.
Oh, lah. Ya ngene iki lho, Kang. Kene iki ya mung wis sithik. Bisa diungkrek. Ayo wong pancen kuwi kuwasane sing nggawa kok. Ya sing ngono kuwi wong melu ya kudu ngono. Wis kewajibane sing nggawa. Ah iya nek kebangetan ning ngungkrek ya terus ora awet. Mongkar tak nggo tuku Yamaha. Kare ilang. Simpen kok ilang piye. Kene Kong, matur Kong. Wah, ndakeke. Mau apa kowe, Kang? Aku mau ngaturake mijil. Aku langgame ganti. Langgam apa? Langgam ngimpi, Kang. Ning iramane rangkep, Kang. Oh iya, iramane rangkep. Pasrahke Mbak Mikhut. Ya, coba kaya ngapa? Enak ya, Kang. Wah, pancen ya iki ampuing gamelan iki ngene iki kok. Dinggo apa-apa iso ya, Kang. Nah iya, pintere sing anggit kok le. Iki langgam anyar ya, Kang. Iya, langgam anyar. Lah, ada lenggit-lenggit enak ya, Kang. Iya. Ndara gadget kaca kula ngaturaken pangabekti Den. Iya Bagong wis ndak tampa, tipes padha-padha. Sing ndak pundi niki wau. Sangka pasanggrahan Upalawiya. Inggih. Pinarak nggih Den. Iya, liya wektu ndak alengake. Nitih napa niki wau? Aku ngambah ngegono. Ngirit ya, Tru. Ngirit no. Rasa tuku karcis. Bagong, kula kok mulek ana ngarepane napa? Bar mbake iki nang kono lungguh nyang papanmu. Ha dereng diparingi kok. Wo kowe ngenteni. Nggih,
Duit kuwi entek. Duit kuwi entek. Aku ana palagan, ora sanggup duit akeh. Mula aja kurang pangapura. Aku ora bisa maringi kuwi wektu iki. Besok wae. Wis. Mula ya wis ngene iki anggere njagake banget terus tundone terus disemayani. Ora ngerti penguripane Bagong. Wis menengo engko tak wenehi, Gong. Sak perangan aku mau entuk duit 6.500. Engko kowe tak wenehi 200. Sithik men, Mas, kok cah cilik nggo apa? Aja sok jajan kokean. Jajan ki marake nekake lelara. Alah. Padune. Mula lunga karo Petruk iki jan gething kok. Angger pas nggon lengganan terus tok turu. Tenan ora ngono ya rampung kok. Jajan ngejak kowe iki wong aku urung njupuk apa-apa terus dheweke wis njupuk kripik. Senengane nang omah ora tau buahe. Bareng nang warung terus bar mangan. Endi gedange endi? Sajak kaya wis kulino. Kula nyuwun es susu. Waduh. Nang omah monggo ora tau ora. Es susu. Mumpung jajan mangan enak ngene ora bareng aku mbok tau mangan enak. Ya dong karuan, Truk. Kowe aja sok nyepelek. Senengamu kok mengenai perasaan.